Oke pemirsa, iki mae wis ning gapura. Ndek mangne merah pemirsa. Mangne pasar merah, tapi anu cuma lagi budal deh. Lagi budal. Cuma lagi kok segini nek kaprah ya ke ya Allah kerupukku jek separo. Ya bersabar. Mergawe iki kudu sabar. Ora apa-apa. Sabar, guys. Wong sabar kudu sayang Gusti Allah. Ndak telateni wae. Sepi. Apa nek ndi, Bro? Ya ndang golek paketan sik. Sing penting sabar, trimo ing pandum. Kowe barang apa, Yan? Lho, kondi? Wo, alah mbake ke rumah sakit. Gak ero, guys. Anu banang ke rumah sakit toh, Bro. Kena apa tangane? Lah dalah. Sawer sawer. Ya. Oke, guys, ya diterima ae wong tare alame sepi ya sepi. Tapi aku ya bersyukur, guys, sepi sik lah aku santai. Kok ndara rame, ngono kok bingung men. Uripe dinikmati. Ora usah ribut. Diplateni. Rezeki nek teko ora ning kene. Jeplek ning kene. Santai. Ora nek wong tuku ya sabar, kok ndara nek wong tuku dhewe. Ngono ae ya, Ge ya. Bersyukur. Wis memang. Kare alam sepi. Aja seneng ramene ora gelem sepine. Wah, bahaya kuwi. Cek kerupukku cek semarang. Tapi pecelku ya karek saiki. Kerupuk emang ya beg, tapi ya karek sakmono. Gorengane. Sik sabar, engko ndara ana wong tuku. Ora usah kuwatir. Engko iderne petak ya kena. Nek mak iku ora bahaya. Ya, tak syukuri ae. Dodole ya apa ngene enene. Gelem ya ngene iki, ora gelem ya sing ngene iki. Nrimo aku. Lho, ratane sepine ra kaprah kok. Dadi wong halo sayang. Wong jajan ya ora ono, angel. Biasane ratane iki rame wong. Iki sepi mampring. Cek mergane ndi? Wah, cek ning kono awet. Mas Raden liwat, guys. Hei. Langganane liwat ya liwat tok, Cah. Oh, halo Mbak Eni. Ora tuku, liwat bles. Kondi, Mas? Baik kena apa jane? Ndak apaan? Iki si cekene. Ning sawah ta le. Layaman wong lorane kayune diweno aku mergo ya dienggo nggon kula, Mas. Lah ya rong bengi ning rumah sakit. Guys, ampun. Wong ora iso gawe kandang.
Ndek kae ya ora ngono, Mas. Ndek kae enek rae, enek anu. Pake wis malang-awangen. Iki sampe nek besar sampe dijukuk kowe tak anu tak rubah ngene. Saiki sementara ngono sik. Oke guys, wis tekan omah guys. Jualan hari ini rontok sepi. Marah dinane jemaleki iki. Langganane padha prei ora nek sing tuku jajan. Alhamdulillah tapi yo entek guys. Alhamdulillah selesai. Nggone sapa Masan? Kuwi ngelongan kuwi nek pengen tuku sopine kuwi lho penak. Kuwi sedhelongkane adol nek pedet. Iki bar adol nek enane marani. Tunggu tuku motor putih PCE. Nah, lagi leren bloko iki. Tak sepi-sepi sik iki. Oke guys. Oke pemirsa, sak sepi-sepine jenduk duit guys, alhamdulillah. Bisa kena gupuan besok. Oke, bolo, terima kasih guys. Benerane. 20.000 loro karo 1.000 siji. Seket. Iku buah ning bedhekan. Wis apa? Makku sing buah. Paling Sujud ana pengajian. ijik di gorengan. Cek. Memang. Engko ae aku nang. Tak dhisik. Wis ta. Itu sebenarnya kata tapi ya cuma mau dulu kan. Wis bopong. Kira. Iya. Habis matang.
Oke pemirsa, masih dapat uang 400. Alhamdulillah, rezeki tidak sak sepi-sepine masih ada rezeki. Ngono mergawe iki sini ku. Wis rasa kuwatir. Pisana tare medeni, lha yo aku kok payu pura duduran keluarga yo. Alhamdulillah. Sing ngoten sesuk kula aneh. Oke pemirsa, tak cukup semene kontene dina iki nek tutur kataku ra jelas mohon maaf guys. Sak sepene dodol isih entuk duit sing penting kita berkah barokah. Alhamdulillah sehat selalu. Wis bergawe rasa dipikir panjang payu ya diterus ora payu ya leren. Oke ngono ae cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang berikutnya. Wassalam.